goreng guys. Cabai cilik, kacang, satu kobis. Ini goreng iwak tilapia asin. Mantap sekali. Mantap guys. Aku nyambel rambang terasi. Kok mendung? Ora spesial ngadani mendung guys, sak mangan bening. Pengen masak gawe. Aku mesuk gawe nasi. Cak benenge mantap. Enak mantap. Bisa kan ini sate. Aduh. Masak guys. Kena nggih sambal terasi gelem guys, nak ngene. Dicemplungke ngene enggak popo, sego lomboke mbek tomate. Mateng enggak popo guys ngene. Nak dik ora popo. Lari. Kok kleru. Semua jambu campiro ya kayak terus mangan guys, mangan bening enak nggo, mantap. Mantap guys, kene ra tok cilik kan. Nangkene ora. Tunggu guys. Halo guys. Mangan guys, jangan bening. Capah gede karo kacang. Sambel enak jeruk pecel. Mangan ngale guys. Senak itu guys. Yes, ngelak itu. Iki tilapia, wasen tilapia. Tilapia, guys. Mangan, guys. Mangane karo tangan ya, guys. Panas. Mangan karo sendok. Sing lu mangan guys. Panas-panas mangan jambling seger. Seger yang ini. Enak guys. Iwak asin tilapia. Enak guys. Aku senang sama jam bening mbak iwak tilapia asin. Mantap ngono loh. Wah, asinnya mantap.
Aku masuk gawe nasi, guys. Tak tinggal bayar strom ta, aku isuk-isuk gawe nasi. Seger. Sampai pengen. Mantap kan, kali mantap. Aku yang dewa asin guys, aku pengen mbak telafia. Nah mbak teri ya enak. Enak telafia ini. Telafia enak juga iwa asin gurih. Pardon. Sambelnya rak pedes. Mangan yuk. Angel, mbak sendok. Makan mbak tangan, enak. Enak mbak tangan guys. Tujuh aja, tujuh gue. Nangkanya wingi udan deras barang guys. Nah udan keneng aja kayak guduk. Aku pas disitu ini guduk. Mana mbak jangan enak guys. Tapi ngambil duduknya cepat ambil sendok. Ambil sendok. Sambelnya orang pedes kan. Sambal terasi ini tak buat isinya toh. Mantap guys. Mana mbak tangan soalnya enggak bus. Itu ya. Kacang saya ke 5 perak sak unteng guys. Kalau siapa kerja, apa? Tuan-tuan dah payah tak. Sumuk guys, panas, sumuk mangan panas. Mak enak. Tuas ini. Enak ya. Panas. Aku ada pengembangan Baskom. Enak ya.
Alhamdulillah enak. Oh, selesai. Ini keringetan saya sawak, keringetan mangan. Mantap. Sekali mantap. Enak, enak eh. Mangan kok jobles tas. Felisa ngalih tangan guys. Mbok campiro iki. Oh tak wis mbok campi cim no. Alhamdulillah. Wis warak. Kurang ada jam siji kok guys. Harap jam siji. Apa? Bisa guys. Cina iki nyam bening enak. Sambale perambang terasi. Iki sambale perambang terasi. Tomatis. Mantap sekali, guys. Karung goreng talavia. Iki mbok tengok iki kan kok ngene iki. Alhamdulillah warak. Wis ya, guys, dino iki masak jam bening kobes tuku kobes sampai kacang kalau capar gede enak guys enak panas-panas makan sambal jangan bening tak tahu lagi fansku selamat panjang umur orang alangnya penopo segala warasi guys kalau jangan lupa bisa gansa tambah rezekinya tambah kancarnya tambah seduluran jangan lupa di like komen dan subscribe jangan di skip ya guys salam. Kalem delok videoku alhamdulillah guys, enggak delok videoku ya alhamdulillah ora popo. Aku ora nesu. Aku sesuwe kasih Elena pe komen ora aku sing enggak cocok nang atiku pe enggak tak balas sih guys. Tak lesi, tak komen wal mal, ora tak poco, ora tak nganu. Nak kowe ora seneng videoku narak seneng didelok aja didelok aja komen sing nak kowe seneng share gelem delok videoku ken delok didelok manak kowe rak seneng videoku aja didelok aja sing neko yo aku rak nesu ora apa aku susu ngelengke ngomongi guys salam